Kan kok kaya kula. Ulun sak suwene momong kita kuwi ya sak ora-orane 11 lagane ulun tiru kelawan jeneng kita. Cenopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablek kowe. Napa? Masangi blabak? Nglablek. Nglabrak kula. Heeh. Nek kalto malmo cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulma Gati iki cinga-cingane Ngastina. Apa? Cinga-cingane Ngastina. Lah mega tak kletak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Jagat kula. Kula ngantoske calon kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindakke. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lelakon kita, Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi kelawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantara kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas, sabar, ora owel kelawan pati. Kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun, Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun sak suwene momong kita kuwi ya sak ora-orane 11 lagane ulun tiru kelawan jeneng kita. Mekaten pukulun. Iya. Ki kono gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho. Kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho. Aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang jaga lengkeng Arga Candrageni. Aku Harga Yaksa. Harga Yaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Udu, Ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karangkadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Ngopo kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candrageni. Aku sing jaga Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing jaga Gunung Candrageni. Aku njaluk palilamu ya, Harga Yaksa. Njaluk palilah piye? Lilanana aku tak munggah ning Gunung Candrageni. Sik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni? Aku nampa dawuh pangendikaning guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candrageni. Oh, lha kowe nglalu. Kawah kuwi hawane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Harga Yaksa. Kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawah, ning mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki suwijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu Kastuba Mulya kok mapan ning telenging kawah.
Selagine aku wae sing tunggu harga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu kastuba mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo murid kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindakke. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngapa? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadukku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Bangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane emah. Terus aku panganen wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Tinimbang aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae nyonya, wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastuba mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngujudake suwijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ra enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ra enak iwakku, soalnya aku ki ra tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning wae tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan, aku mati, terus kowe dawa umurmu, kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi lahi tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas. Ikhlas jan dolan-balan kok. Oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempukke. Nek arep empo ya kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Nek kene madhes ngono kowe muntah-muntah. Moh aku. Apa kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah ngewuke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nya. Tersan wis gawe wis engko ndak kowe selak lara lho. Wis 3 sasi ora mangan, nek ora mangan wong kaya aku ngene iki engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan, ikhlas mapano. Wah, untal malang dening Arga Yaksa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan weteng. Oh iya, mujur ya kena. Wis ngono wae. Pauntalan ya. Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis isin. Nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih. Wis kono. Nggo nyambung uripmu Arga Yaksa ora apa-apa. Aku yakin ikhlas. Piye kok mung dimut iki?
Lah ya diklethak. Aku meng risi. Kowe ki rung operasi amandel to? Wah. Kok isih nyentrol semene gedene. Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Hak tamani siung pengapit demancep nang gulumu modar kowe. Wis gak ditamani siung cempet. Pengapit, pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Nek nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel lara banget ku Dan. Iya wis gawes. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Kocap kacarita. Nalika semanten pus ginigit mestakaning Kilurah Bagong ing batos Sangarga Yaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lair batosipun minangka tedhanipun Sangarga Yaksa. Nalika semanten datan mubah, datan musik Kilurah Bagong semanten ugi Sangarga Yaksa ora obah. Angkalipun hanjentung nganti kaya patung. Nalika semanten kalaning para Jawata gaweaning para dewa. Ical wujuding yaksa nenggih pangejawantaing dewaning Kilurah Bagong nenggih sang pukulun Bathara Bawarsari mrepeki ungganing Kilurah Bagong. Aku malah ngedep kaca pengilon. Wong milahing Mastu nama sidam skaring bawana langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawarsari. Ulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono. Panakawan. Aduh, pukulun. Bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calan kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindake. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lelakon kita, Bagong. Waduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi lawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantara kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas sabar ora owel kelawan pati kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya saora-orane solas laganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkaten pukulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa? Kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah mboten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung
malih kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun. Apa ingkang dadi gegayaan kita kuwi bener mekaten pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya pukulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa pukulun? Karang Kadempel kuwi kebawah keperintah ngendi? Karang Kadempel menika kebawah keperintah negari Ngamarta. Monggo rusaking desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawabing para Pandhawa, nanging sabab apa? Teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula, teka ora gelem nyumurupi rusaking desa Karang Kadempel Bagong. Terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun Bagong kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Ing kagyatri sang kapirangu rinangka kinampit kambeda sang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati mekaten pukulun. Iya lajeng keparingipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane sak ala-alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng Pandhawa kuwi wong satra ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula kang sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih ngestakaken dawuh pukulun. Lajeng kepareng paduka mara gage tampan ana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong. Niki pripun pukulun nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantunipun Iwang Pukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tanpa beda kelawan kaya ulun nalika semana. Wujud napa Pukulun? Celeng kudu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih ngestakaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niyate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu. Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun alun bali manjing angga kita. Nun nggih ngestakaken dawuh sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ana ing Praja Ngamarta.
Wah, mungkin nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling lawan desa Karangkadempel supaya Pandhawa uga mbantu kelawan nggon kita duwe niat bangun Karangkadempel. Ngestakaken dawuh Pukulun. Megenga napas sawetara Panakawan Bagong. Kan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi. Sumiwen teleng ing kalbu pambukaning warana. Oh. Manteng pangesing Sang Pukulun Bathara Bawarsari. Nyiptake Lurah Bagong ical wujuding Lurah Bagong babar wujuding yaksa. Dadosaken kagyat kadra kasan Lurah Bagong wau. Wis wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa. Nggih, Pukulun. Lajeng kepareng paduka Pukulun kados pundi? Ulun manjing sajiwaning ngangga kita. Kanthi wujuding kayu kastuba kula bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta. Elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Ora mung Karangkadempel nanging desa-desa ing minangka dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Iki ngestakaken dawuh Pukulun monggo latri manjing angganipun ingkang ngabdi. Kose kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh la menika ingkang repot. Dipun keparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger didya buta-buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Kuwi jare wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngendak-ndak susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Pati Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedang, ngono to? Lho, Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki do perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ing wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genah boyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karangkadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Yo, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karangkadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karangkadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar, nek perkara Karangkadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu gandeng Durantasena pun mboten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndara Kartomarma.
dadamu warat. Mak ora iso. Oh, hoi. Oh, bendro saentuke. Surtayu Petruk kowe nungkul mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjangka mungga mati wah edan udar kowe mati Durmagati dacal kepala nyata Pitelu. Kowe lajan dadak gleleng pacamu gembilo cilahmu. Ketemu karo Pengilan Halya Durmagati. Cenopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Napa masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kalta Malma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Durmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Lah mega tak kletak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Ning nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembilo gleleng, ora gembilo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nek dalane ngene. Celo, drame iki celo wae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut dram. Iki ngeplak wis loro dados-dados. Nah, modal kowe. Ya, nah mburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ah. Ini tak apuci. Nyamburi wae piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang ngene. Aku duwene iki lho, Lho. Wis sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ha ya wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Dalek. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut mluntung. Ha iya. Mati.
Aja napa golek pucukane. Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggo kampak. Oh clewek. Model. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Aku lho selawi sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesiwe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lho entuk ning alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Kene wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemabut megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengapsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Oh, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 tahun, Truk. Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Jleng. Dititu jleng. Rapas. Anjir dititu jleng. Kenang apa le? Aji kelal. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurek. Uli. Uli. Ola jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Ola jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk ning dheweke niku mboten jujul len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk len nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. L diganti L. Tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uri. Dengkulmu melocot. Malah cengengecan lho. Petruk uli kok uri. Ngantem cilah kula madhep mriko adep-adepan karo Petruk. Terus dheweke ngomong kali kula. Dulu mogati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo tak celenggalake. Sik iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalake. Monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ha kok monggo? Nyo. Monggo. Nyo selenggarake. Betul.
Cengel kula cenggalake jebulene ya. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nuthuk dudu Petruk. Bagong, Mas. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jling, kula klekalan. Klekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Klekaran. Ha terus kalah man. Mundul. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe ming batur Petruk ki ponokawan kowe ming pangeran pati kok kalah karo batur ki nek karo isin. Kula kok biasa man. Ora isin. Lah isin.